Anakku sing urung rabi sapa? Aku arep rabi apa ora? Ya rabi no, wong urip ora entuk rabi. Ning rabi ra ora kudu dipaksa. Ora kudu dijiat, manut karo atine. Lho. Sapa jodohku sesuk ya aja dijodokke, mergo jodoh ki sing jodokke dudu wong tuwa kaya sampean, ning sing gawe urip. Sing gawe urip jodohke. Ana tetembungan dipalang ana gunung, dipalang ana segara. Nek jodoh mesti ora kurang jaran. Ning saben dina runtang-runtung, nek urung jodone ya ora kejelaran le bakal pisah. Kuwi mergo gedene panguwasaning Gusti. Ngono nek sampean jodohe karo aku, Antasena ki tak jodohe karo si Jenakawati, kowe mesti bahagia. Belum tentu. Belum karuan. Wah, bose kowe manut. Lah iki nang kene iki aku sing ora seneng ki sampean kaya ngono kuwi. Ngono. Saya tak takon. Jenakawati kaya adikku, kaya anake Paman Janaka. Kok ngandhau ketukulan rasa tresna iki rak ya lelek banget apa donya ki mung sak godhong kelor, apa jagat ki mung sak godhong kelor. Gusti iki nyipta menungsa wujude wadon ki pirang-pirang, Pak. Lah kuwi iso bakal entuk jodoh dhewe-dhewe ki manut karo garise sing kuwasa. Aku wong wedok pirang-pirang akeh banget kok. Aku mengkon milih karo adikku wedok iki rak ya ngisini-sini to.